Air cukup mana? Oh, di Cimahi maksudnya mah. Nah itu gitu. Jadi betul-betul ada nama kampung, nama orang tidak bisa di Indonesia kan. Kalau Petruk di sana di Jawa ada bahasa Jawa yang tidak bisa pindah jadi bahasa Indonesia. Ada kampung juga. Oh, kampung. Iya, kampung itu kalau di tempat saya ada kampung namanya yaitu Suren. Suren. Dari mana, Mas? Saya dari Suren. Tapi apa ada? Dari mana, Mas? Saking Segawon Kendel. Wong Tegawon Kendel. Segawon itu anjing, Kendel itu berhenti. Jadi Suren, asu, leren gitu loh. Tapi kan nggak baik kan? Wah, itu ya itu gak baik itu. Iya. Aduh ampun. Kang Asep. Ya pokoknya Kang Asep gitu aja lah. Ya. Saya pemantep aja ya. Iya, boleh. Kalau perlu gini aja nggak apa-apa ya. Boleh pemantep. Jadi ngomong-ngomong. Iya. Ya, ini kita selamatlah kepada TPI. Betul. Yang peduli seni tradisi. Iya. Yang ada di Indonesia ini. Juga saudara-saudara kita yang kena bencana itu. Betul, kita doakan saja pemantep ya. Iya. Aduh, sedih ini bencana nasional nih. Betul. Ya, di Aceh Nangru ya. Ya, Nangru. Aceh Nangru Darussalam. Maka solusinya bagaimana? Itu kelalaian kita semua. Jadi kita ini lupa. Lah, kalau ada bencana seperti itu, terus siapa yang kena? Orang yang tidak berdosa pun kena. Maka penyelesaiannya, mari yang lupa-lupa itu mari kita ingat. Kepada yang lupa tadi, kita ini lupa. Mari kita ingat-ingat. Dari mana kesalahan kita? Jangan menyalahkan orang lain. Diri kita ini yang kita salahkan. Saya ini di mana ya? Ini memang sulit. Mudah diucapkan tetapi tidak mudah dilaksanakan. Introspeksi itu loh, Kang Asep. Iya. Juga kita menurut Bapak Mantep ini, kalau Kang Mantep ini, kan di sana masih ada yang pengen ngeberontak, pengen pisah dari Indonesia gitu. Mengajak saja kita sekarang untuk saudara-saudara kita, cobalah bersatu lagi, kita bareng lagi membangun negara ini, negara tercinta ini, betul? Iya, betul. Saya setuju sekali kepada saudara kita yang dulunya itu nggak cocok dengan Indonesia, yang merasa mau mendirikan negara sendiri. Jangan. Lihatlah teman-teman kita, saudara-saudara kita yang kena bencana itu, apakah kita akan selamanya saling memungsuhan terus? Betul. Lagu juga akan hilang. Seperti dari Sabang sampai Merauke, nanti mah bakal dari Cangkring sampai ke Rancakole, gitu pan lebar itu. Iya. Tadi kan juga saya nyanyikan Sabang di barat, Merauke di timur. Itu kan saya memperingatkan dari Sabang sampai Merauke itu adalah satu, yaitu Indonesia. Iya. Mudah-mudahan aja pemimpin-pemimpin kita sekarang ya, pemantep dina ngajalankeun. Dina ngajalankeun negara, menjalankan roda pemerintahan sekarang ini lancar. Cek bahasa Sunda mah nyaeta tetep dilindungi atanapi ditetepkeun aya dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tuh kartieun nih pemantep teh. Jangan banyak hewagan. Nanti juga sabatae. Apa itu? Sabatae itu bahasa Sunda, kalau bahasa Indonesianya nanti juga akan terkabul. Apa yang dicita-citakan kalau kita benar-benar menjalankan perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Gimana kalau kita kolaborasi ngibing saya gamelannya gamelan Jawa? Iya. Nanti pemantep jaipongan gamelan Sunda. Oke. Iya. Silakan. Yuk. Mas Petro. Menika malih bawa napa mboten? Ora usah. Langsung aja. Monggo, Mas. Ora usah. Itu punya saya. Oh iya.
Ya, sinden urang. Ya. Hup. Ayeuna bajing loncat ieu Ya. gamelan Jawa. Sok, surupannya. Aduh, bagus. Bagusnya, Gimana? Bagusnya begini Pak Mantep. Ya. Nah, kalau Bapak Mantep masuk ke rumah sakit jiwa, nah begini keadaannya. Kejam sekali nih. Aduh, nah di dalam roda pemerintahan itu jangan sampai begini ya. Iya. Menyuruh itu harus kepada ahlinya. Betul. Kata Tuhan kalau menyuruh, kata Rasul, kalau kita menyuruh bukan ahlinya, tunggulah kerusakannya. Oh iya. Gitu kan? Cerita apa ini? Hah? Cerita apa ini? Cerita yang mana? Saya lupa lagi cerita apa sekarang ini. Oh, yang harus dilakukan situ. Oh ya, Iya, ini kan ceritanya kan Semar Gugat. oh Semar Gugat. Iya, lupa lagi saya. Kirain Tarsan. Eh? Semar Gugat dalam arti Ya. bukan gugat siapa-siapa ya, Ya. Mas Asep ya. Gugat diri kita masing-masing. Marilah kita bertanya kepada diri Betul, kita, betul, gitu. betul, betul. Iya. Untuk bahan introspeksi kita Iya semua ya. betul, ya. Ya, nanti ini bagiannya Kang Asep loh ini. Ada Dari- Gusti Batara Kresna, Ya. ada Gusti Sira Juragan Arjuna, Nakula Sadewa juga ada. Ya, juragan Begitu. besar. Ya, itu mau membicarakan tentang ini kejadian alam di Oh, gimana. gitu. Iya, iya. Betul, betul. Ya. Silakan. Ya. Naon? Ya. Semar. Loh. Mana Semar? Wah, juragan. Oh. Waduh. Sembah kabeh hatur juragan. Ayeuna bot nguningakeun ada raksasa. Raksasa muhun. Di mana? Duka di mana Sen? Semar, engkau akan bunuh. Semar, hancurkanlah kampung ini. Wah, agak gimana? Bener. Semar geus init. Hah? Semar geus init. Kemana? Ke alang-alang kumitir. Oh, Semar itu udah pergi ke alang-alang kumitir? Ya. Waduh, gimana nih? Alik. Anu mana ngaran Semar? Eta nawa boy. Wah. Teleng. Dek cotos tenggorokan ini. Wah. Wah. Woi. Loh. Mana Semar? Semar mana? Udah pergi. Kemana? Tidak tahu saya juga. Wah. Hebat, euy. Alah, euy. Nyelak, euy. Woi. Woi, dah abdi. Ya, ayah anjir. Ayo. Modar. Ayah. Ya, woi, modar. Modar siaut. Wah. Eta jurus pamungkas teh. Aduh, kurang ajar. Kamu ah. Tong gitu ah ngaji saya hayang utah. Ojek. Woi, ya supet. Woi. Woi. Woi, ya woi. Woi. Hebat ya.
iya. Ah, iya. Woi, iya. Stop, siap. Stop, iya. Stop. Alah. Aduh. Wah, Gan. Ya. Juragan Bima. Ali. Pemantap. Tolong.
Pancut kumarga tumanjing samudra tulya drengwiraganyo banyu sumaput wentis melkangganira sumingep nampaki migek jangga kang wari Atanaga kumambang ladal Satriya Gung Birawa mapakake aku ku sapa kowe Panenggak Pandhawa satriya unggul pawenang Raden Werkudara iya kowe sapa Prabu Kala Madenda neng gone diasip Kala Madenda tegese padha mung A dadi A endi Semar endi Yai Semar ora susah goleki sing ora ana sing eneng ngarepmu anggepen mungsuh bebuyutan piye bosen urip kowe kowe mbiyantu Semar kowe entuk opah apa kowe entuk bebungah apa negaramu rusak kaulamu akeh sing mati iki mergane nggonku bakal ningkes Pandhawa sak kawulane klebu sak Semari pisan wah cangkep Babah aneng lemah Sang Prabu Kala Madenda Matya kaping 7 sedina kasiliring Samirana
Gregah bisa waluya temah jati temah mulya. Aja mlayu, Nggih. Narpati Darma putra menyang Dananjaya maturing raka Narendra Harimurti Dadiku di Werkudara mandeka dhisik ya di aja kebranang rasane atimu aja mimbuhi weting swasana negara iki ora tentrem para kawula padha nandhang kacintrakan yen to siadi mung nuruti saka kebrananging ati duh yayi ora bakal rampung perkarane barep kakangku nanti aku melu judeg melu susah apa sing kudu tak tindakake kok dadi saya suwe saya ndodro apa pancen Pandhawa kuwi ora kebeneran nggone entuk kamukten mongko nyatane aku entuk negara aku ya ora nampa bebungah saka langit Tarewari Batalas Wonomarta rikala semana tak tuku nganggo tosing balung urting kurit nyawa tak udhokake mengko dhisik Werkudara Kresna kakangku apa Yayi aja nglandang carang saka pucuk ya Di lelakon kuwi adile ya mung dilakoni wis akeh para pinter wis akeh para tuanggana sing padha ngendika aja goleki lupute sapa-sapa mundhak ndumuk lor kena kidul sisip sembire ora ngrampungake perkara malah saya nuwuhake ribet. Yo. Nadyan negara Ngamarta ana pacoban sing luwih gedhe. Ewadene isih diimbuhi wong kang waton sulaya, waton beda apa meneh yen ana wong mancing ana jroning banyu butek iki sing luwih mbebayani. Yo. Lan maneh Yayi, wis aja ngwatirake. Para kawula Ngamarta iki isih gedhe rasa kamanungsane. Ketitik anggone suka bebantu isih anglur-selur ndlidir tanpa kendhat. Ora metung gedhe cilik, gedhekake rasa tresna, gedhekake rasa kamanungsan. Malah ana saperangan saka manca negara sing suka sabiyantu. Iya, ya mung bae Yayi, kudu kebak ing pengati-ati. Tegese nadyan ta wong manca negara kuwi suka sabiyantu, kudu cetha lan gamblang. Nggone suka sabiyantu kuwi pancen tresna lair batin, tresna kabangsan. Tresnane wong bebrayan apa ngemu pamrih iki kudu cetha lho Werkudara sing tak sumelangake. Sing tak sumelangake yen to nganti iki mengko wong manca nilik gendong lali sangka suwene tanpa wates nggone ana negara Ngamarta. Iki mengko yen nganti muga-muga ora Yayi. Aja nganti nyampuri kamardikaning negara Ngamarta. Sebab Ngamarta kuwi duwe adeg-adeg, duwe jati diri dhewe.
Aja nganti wong manca sing budayane beda iki kok malah melu ngributi. Mengkono iya. Kebak ing pengati-ati ora jeneng pun Kakang iki Sujono. Anggone Sukasabiyatu ditampa. Ning kudu nganggo mawa wates. Watese ya kuwi katresnan tresna kabangsan. Kanthi gedhening rasa kamanusan. Yen ngono ngaturake penuwun ning aja nganti lho, aja nganti ngleboni budaya sing ora cundhuk karo budayane wong Amarta. Wis ngono wae Werkudara. Semingkir dhisik ngenteni tekane Sang Pamong Agung. Buta kae dipatenono sedina ping 7 ya ora mati. Pancen kae dudu buta tenan, nek buta alasan mungsuh karo Werkudara ora nganti 10 menit rampung nyawane. Ya ya. Eling, menungso ngunduh woing karma. Ngunduh woing penggawe. Yen to pancen wis seneng gawe kisruh, wis seneng gawe onar. Entenono piwalese tembe mburi. Kunjung pangtrate Mehara yena sumupang iwangaruno kadinetraning uga rapuh sabdaning ukilaring kanikara saketer mong kinitungan ning ler wusing pini panca papetoke ngayam ana ring pagagan merak manguwu Astungkara sidam sekaring bawana langgeng ulun waspadake ingkang prapta iki kaya si Ismaya Semar kanthi karaharjan praptanira. Inggih. Inggih, Rama awis saking berkah pangestu paduka Rama Pukulun Araharja pisuwan kula pangabekti kula katur Rama. Iya banget panarima ulun dene kita ngaturake pangabekti. Kajaba saka iku nggih Bayana wigati apa Ismaya dene sajak sumengka praptanira kayangan alang-alang kumitir. Rama Pukulun sewu kalapatanipun ingkang putra Diagung Pangaksama Paduka Rama upamiya kula mboten matur Kanjeng Rama Pukulun tartamtu sampun priksa menapa ingkang dados gregeting manah kula namung kula parikedah matur wonten ngarsa Paduka Rama Pukulun menggah kawontenanipun bencana ingkang tumempuh dumatenging jagat araya menika Rama menapa pancen menika awis saking dukanipun Gusti ingkang ngakarya jagat
Menapa pancen menika sampun anyelaki jagat badhe ginulung purbaning kang kawasa. Rama, kula maos kula kok namung tansah tumruntun panandang menika sadengah papan gentos-gentos. Rama, kula nyuwun dawuh menika bab perkawis menapa Rama? Ismaya wonten dawuh Rama Pukulun. Mengkene ya nggih. Sadurunge bencana iku tumeka sejatine para winasis wis nate paring pepeling lumantar weda, tegese ana weda ana buku ingkang nyebutake yaiku ingkang aran Kala Bendu. Kala Bendu, iya, Kala Bendu. Kala iku wanci, bendu kuwi reribet. Reribeting wong Nuswantara bakal sinandhang sadengah titah. Mekaten Rama, iya. Wiwit saka ingkang asta peperintahan nganti tumeka wong cilik ongklak-angklik padha nandhang kasusahan yawit saka Kala Bendu ingkang tumempuh mau. Mekaten Rama, iya. Sumurupa nggih ora susah ngluputake marang liyan. Ora susah ngluputake papan ingkang ketaman bencana. Lire iki sranane mung nyawijekake tekad tegese tentreming swasana iki ora bisa sak klebatan tumuli dadi. Sranane kudu ana manunggaling cipta rasa budi miwah karsa. Sapa wae ingkang asta peperintahan yen to mbok sengkakake dina iki kudu rampung ora bisa nggih. Ora bisa. Wis to. Pintero pengawak dewa nang yen to dina iki mbok kon ngungkih balining swasana sak kedheping netra ora bisa. Bisane kudu satundha sabilik-bilik tegese kanthi cara yaiku nganggo cara saka gedhening rasa katresnan wiwit saka ingkang asta peperintahan nganti tumeka kang derajat asor. Ayo padha bebarengan lumaku anut marang kodrate dewi-dewi. Mekaten Rama, iya nggih. Yen to sira ngluputake marang sapa wae temahane iki mengko bakal kleru. Lan ing crita apa wae jaman becik kuwi mesti nganggo ngalami jaman sing ala. Peperangan sing gedhe kuwi bakal laire jaman kang kebak ing katentreman lan karahayon. Kudu disangkani saka rusak ing kahanan. Mengko yen to wis rusak dadine luwih becik, luwih apik pancen kudu mengkono. Ing donya kuwi kahanane mung loro, ala kelawan becik bener luput padang peteng. Ismaya, lelakon iki mula aja ditampa kalamun to iki bencana, iki pepeling, iki katresnaning Gusti marang sakabeng titah, marang sakabeng umat. Bejo kemayangan aku karo kowe kabeh isih dielingake kelawan Gusti kang akarya jagat. Mula kang saka iku nggih Ismaya sira ingkang mangka dadi pamonging tuwuh. Mula sira aran Semar, sengsem marang arah hayu. Wis ora bakal kesemaran marang mubah musik ing jagat iki. Sira enggal tumandanga manut marang kodrating Sang Pamong Agung. Semareka den prayitna semunira rire eka bali tityani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilar semet di tengahing latar nggih Rama. Sasampunipun kula nampi dawuh saking Paduka Rama Pukulun padhang
nerawang raos sing manah kula dados lelampahan menika kedah dipun tampi kanthi legawa inggih Rama. Iya, pancen kudu mengkono. Inggih Rama. Kula istirahaken. Salajengipun kula kedah kados pundi? Nggih, sira paringa pepeling marang sapa wae kang lagi lali. Sejatine Pandhawa iku uga lali. Pandhawa? Iya. Liripun Untadewa iku darbe jimat Jamus Kalimasada ingkang werdine percaya marang Gusti kang ngakarya jagat lan ingkang minangka dadi utusane. Mongko kuwi minangka dadi adek-adeke uripe Pandhawa. Ya ngono apa ora? Inggih. Salajengipun nanging yen to pancen wis ngerti jlentrehe jimat Jamus Kalimasada apa mung dingerteni tok. Sakwise diapalake dingerteni tumuli ditindakake apa kang kasrat ana jroning jimat Jamus Kalimasada mau ditindakake lumantar ing bebrayan agung. Lah saiki Puntadewa wis tumindak mengkono tenan apa durung? Inggih. Salajengipun sak banjure Prabu Kresna. Sumunaga Kresna uga kalepian uga lali. Kresna iku darbe pusaka loro. Kembang Wijaya Kusuma. Penguripane wong sak bumi tekse kena kanggo nguripake wong kang mati. Kuwi mung piwulang. Tekse dudu mati nyawane ning sing mati rasane. Wong sing lali Purwadaksina, Kresna sing wajib ngelingake. Sebab Kresna iku Wisnu. Ngaten Rama. Iya. Banjur kang angka loro, ya kuwi senjata Cakra Baskara. Cakra tegese bunder, Baskara kuwi srengenge. Bunder kepleng kaya soroting srengenge, landhepe 8. Kuwi mengku werdi iseni-iseni jagat ana 8. Surya, Candra, Kartika, Himan.